Nek tembungmu apik aku ora bakal mepalangi. Ning gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kadempel. Ora ana sing iso mepalangi karo kowe kejaba namung Nalendra Malawa Pati Prabu Angling Darma. Saking edian. Cah nek wis muni ngono kuwi ora kena dipenggak kaya. Ora. Blekedhuwek, gak blekedhuwek. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok meng blekedhuwek sadulita lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Kan. Cuk edan mencolot barang. Ngapa cangkem dingake? Lha tuku sempritane ndi? Hah? Lha tuku sempritane ndi? Iki ora sempritan ya ora iki pancen ajajine Anoman dikake aku. Oh. Carane mangap. Kurang ngombo cangkeme ming cilik. Komeng kaya cecak. Ameng sithik kok. Nek oke ya mbeker nek sithik mung cedik. Anu genine ora nyambung. Busine ngupil. Ngupil dengkulmu mlocot ya ora. Ora muni. Wah. Cilok. Al-Fatihah Pujuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Blegegegeg sadulita mel. Lo gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priyagung. Iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh glutruk. Oh, aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh, Gong. Wah, wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis ta, titenono. Nggon sing ayem dadi geger, nggon sing tentrem dadi congkrah. Merga wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane ngelincipi carang papak adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora sapa ta? Suudon ning asli kok. Asli piye? Wis ta, tetani ye engko ora mesti gawe geger. Ora ya wong rawuhe ketoke ya apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Panjen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih kula pun ngertos. Mremban wilujeng rawuhipun. Slamet Semar Prataku ning Karang Kadempel niring Sambikala. Kaya tansah pinanganing kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula iya Semar ndak tampa. Penemban bekti kula katur penemban. Oh nala gareng gak tampa pangestu tampanono ya nala gareng. Kula pundhingga jimat paripe. Ndara Patih Sengkuni bekti kula iya nala gareng ndak tampa. Bekti kula katur penemban. Iya Petro tak tampa pangestu tampanane ya Petro. Nggih, kula pun dinggo jimat. Ndara Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Petro ndak tampa. Pangestu tampanana. Kula pun dinggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Oh iya, Bagong tak tampa. Nadyan kowe tak pandak wae elek karo aku. Ning gandeng kowe drajating kawula ngabati karo piyayi tak tampa. Pangestu tampanana ya Bagong. Nggih, kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek. Durung koran Adipati Harya Sengkuni pakartine mesti elek. Ora bendinane Begawan Durna karo Patih Harya Sengkuni kuwi pakartine elek. Mula aja sok duwe Pandhawa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Nggih nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek kok. Lah iya aku ya mung ngomong ngapanane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Premban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ingkang dadi napas sasat ingkang dados riwe wigatosipun enten apa rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar.
Dadi amruhanamu Praptaku ning Karangka Dempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundi dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya? Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggonmu urip ning alam padang. Apa to sababe dene aku matur ing kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur, bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Waton kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana negara Ngastina. Dadi Praptaku ning Karangka Dempel iki sayekti mung kepengin mboyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa, nyawiji ana negara Ngastina. Nggih. Oh, Semar mongko to, ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane. Aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip nang alam padang kuwi kabeh kepengin mukti. Kabeh kepengin turah-turah brana picis. Kabeh kepengin duwe derajat pangkat. Kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, marata coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu. Ora tau gelem dandan-dandan bale wismamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa mlarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, kowe gelem ngomong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina. Dek, kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi, kowe ngungkuli marang para priyagung-priyagung negara Ngastina, kowe bakal dituruti. Oh, sandanganmu ora kok luthuk kaya ngono kowe. Jarek ora tau ganti. Monggo wujudane ya kaya ngono kuwi. Ning negara Ngastina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng lombok abang nganti bosok kaya ngono tak nganggo wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, mongko dumadi saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda 8, kowe bakal kasembadan. Waton kowe gelem momong marang para Sata Kurawa. Iya Semar. Aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mengkono mula nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak boyong ning negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Kowe nang kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming nang kene dadi panakawan, manganmu ora ajeg. Kadangkala sedina ping 3, kadangkala sedina ping 5. Kira ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan temen para Pandhawa ora iso nggulawentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru, kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ning alam padang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesti kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petungaku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, mongko uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggon apa aku tak takon. Senenge nggon apa? Kowe yen gelem melu ana negara Ngastina kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah. Wis bakal tak sediani. Yang perlu ora ming omah wujudan omah lumrah nanging njaluk tingkat pira lho njaluk titian apa kowe rabi saben dina kelakon aja ming menyap mencep kaya ngono ning petungane Begawan Durna ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep oh swarga donya yen kowe gelem urip ana negara Ngastina gareng piye ampun gelem Pak niku ming kadonyan niku ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat niku sesuk ora digo ngadep karo sing gawe urip. Pun mboten saking nggo. Petruk piye? Manut Bapak. Bagong piye? Gelem wae, Pak. Bagong odian ora.
Ah suwe banget elekere to. Ah iya. Iki ana kesempatan sugih. Ya Pak yo, menyang yo. Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Ponokawan. Aja kuwatir, Bagong, mengko tak gaweke. Yen mung perumahan wong papat iki duwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor 2 omahe Gareng. Sing nomor 3 omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandang kirik. Oh ya wis rasah wae. Menungsa padake kirik ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot kuwi ora. Adine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Premban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten, monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning Alam Padang ki piye? Ukuran kula urip ning Alam Padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ing Alam Padang niku ati. Ana kebegan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong bakal ngadhep marang pangiraning Gusti. Ngoten. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya nek uripe adoh karo sing gawe urip niku sak dalan-dalan kesandung-sandung kesrimpet-srimpet. Ning arepa uripe kaya kula niki sarwa kekurangan ning cedhak karo sing gawe jagat. Lakune ya kepenak, ora bakal kesandung, ora bakal kesrimpet. Kuwi mung penemune wong goblok. Penemune wong sing ora ngerti marang ilmu. Sing kandha sapa? Wong sugih, wong duwe derajat kok adoh karo sing gawe urip. Ming gumantung karo nggone ngrasake. Ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mengkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong. Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembahe. Contone mboten sanganggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungsa. Sing kokean derajat pangkat, kokean bondo donya, wekasan mripate wuta karo sing gawe urip, terus ngawula karo bondo donya. Niku pirang-pirang. Ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat, sing duwe bondo donya, ya tetep tuwajuk ngene manembah marang panguwasaning Gusti. Niku nggih wonten. Ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1. Ngoten. Dadi Semar emoh. Upama Semar niku urip ning Alam Padang, kula tak urip kaya ngeten niki kula wis seneng. Kula wis seneng. Lair kula bungah, batin kula seneng. Kok sik? Kok kowe iso kandha lairmu bungah? Monggo kowe sarwa kekurangan. Lair niku mboten kok perkara branda donya. Ngoten. Tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten. Arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh, ora duwe dhuwit, ora duwe bondo brana picis. Ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya. Arepa sugih bondo donya, duwe derajat pangkat, nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparo, niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Ngoten. Dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita, kudu menyang endi kula momong. Lan sapa sing wajib kula mong, niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa, kula ya ora bakal selak. Tertentu kula ajeng nderek marang para Sata Kurawa. Ning aja dipeksa. Ampun dipeksa. Merga Semar menika merdika. Semar. Yen aku ora meksa karo kowe, tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana. Aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora? Nek kula gelem, tegese kowe tak bayane negara Ngastina. Nek kula mboten gelem, apa kelakon kowe bakal tak ruda paripeksa. Mangke riyen. Pendhita kok brangasan to sampean? Pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu. Wong kula emoh kok mang peksa. Nek emoh niku aja dipeksa. Adile pun enten dhewe-dhewe. Lelakon ki adile dilakoni. Penandang niku adile disandang. Wong nyilih adile nek disilihi, nek ora disilihi nggih ampun. Wong ngajak adile nek sijak dijak niku melu. Nek ora melu nggih ampun dipeksa. Aja meksa kamardekane wong urip. Saben wong urip ning Alam Padang niku duwe kamardekan dhewe-dhewe. Atine ora kena direh dening sapa wae, anut karo krenteking ati. Ora sakokean bebangal. Ora sakokean gunung tanpa guna. Wase kowe gelem melu apa ora?
Nek ora gelem melu marang Bakawan Durna. Ngerti ya? Yen to Karang Kadempel iki wis akeh pangane para Sata Kurawa. Oh, Kurawa sago bumi angus Karang Kadempel Semar Batranaya. Bagong arep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembug sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik. Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhire Durna iki mau sing marai emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketapke bumi angus Karang Kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda Karang Kadempel. Terus nek ana ora tentreme Karang Kadempel ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sakarepmu, sakarepku ya sakarepku. Aja meneng sik, aku tak omong sik, rasa doting brengok. Iya, iya. Dur. Loh, ora basa karo aku, sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina. Negara utuh Karang Kadempel kene bakal tak bumi angus. Kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembungku sing endi? Rumangsamu apa anggepmu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kadempel. Karang Kadempel ki mung papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampungke karo bapak. Ora ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, ateges kowe arep nyengsarake kawula sak Karang Kadempel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Linmas Karang Kadempel. Iya aku nek ra tuku rokok sik. Sengkune wis gila kae. Mungsuhe keamanan Karang Kadempel, maka wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar, Gong. Kowe asal cerewet kowe. Nek ora wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran aku sing nandhangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ora siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padangane apa meneh? Rumangsane. Ngerti iki kathok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo ndupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, Nek ngono wis pancen wani karo Bakawan Durna, sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono cetha Bagong sing mepalangi karepe para wong-wong Ngastina nggone mboyong marang Semar Batranaya, pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal mepalangi. Ning gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kadempel. Ora ana sing iso mepalangi karo kowe kejaba namung Nalendrang Malawa Pati Prabu Angling Darma. Sageng edian. Cah nek wis muni ngono kuwi ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blekedhuwek, gak blekedhuwek. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok meng blekedhuwek sadulita lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kowe wani karo Bakawan Durna, sing tak wedeni apamu? Ayo, nek pancen kowe wani karo Bakawan Durna. Ora ning kene papan wong neter kan Digdayan. Kowe iso ngalahke Bakawan Durna, bapakmu slamet ora rak boyong nang negara Ngastina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso boyong Semar Batranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo ae. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, kowe jiri kok wonge. Nglangkai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa.
Nandane ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditoki njaba. Kuwi ora apik, dosa. Ngono? Paham ora kowe? Paham. Nah, saiki apike nek tantangan aja muni metu njaba. Tangan ayo. Nendi wong neter kadegayan. Ngono, ora kok metu njaba saru ngono. Nendi pampane wong neter kadegayan? Ning njaba. Ayo. Ah, kowe mesti metu njaba e. Ayo, neng pelatan karang kademen. Ayo, tak jereke lenggane. Kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem eneng kowe mesti gawe geger. Kabeh perkara ki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon. Ora Durna kene, ora Durna kono, anggere ning Durna. Kuwi ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisruh. Ngono? Nek ora ditandhingi sak penake dhewe terus. Ha iya. Kowe ora ngerti, Durna wis sumbar nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? 100 wae. Ayo mesti 100. Oh, nek 100 kokean. Ha piye Pak Truk Iwangi Truk? Emoh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon ngewangi. Reng ayo perang Reng. Ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon ngewangi perang apa? Awake kowe kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, lha kowe ora omong ah, Truk. Kurawa 100 to 100. Waduh, cilaka iki modar iki aku. Ha sakarepmu tandangono dhewe. Rasa kuwatir, Man, wonten dawuh. Kowe sayang karo aku ra, Man? Nggih, kula tresna kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke goleki Ndara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu ning taman Soka, inggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kelingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana ta telu nek ra papat. Inggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tasih? Tesih, isih. Kathokmu nyoki beda karo kathok wong. Kathokmu nyoki bolongane telu. Inggih. Sing mburi nggo buntut. Lah inggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi ki bolong, mongko aku ora ndek buntut bareng tak walik iki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Truk. Iso kenceng kae. Ora njarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sakmenika. Isih ira merek-mereke krokodil. Inggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok Karang Kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang kumandang para sata Kurawa dumugi negaripun Cawati. Satru ingkang watak Angkara Buti Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Pak. Nek pancen tenan mangkat lawan. Lho niki ngestakaken dawuh. Kelurahan Semar kula badhe mbelani Lurah Bagong menawi para Kurawa badhe damel geger Karang Kadempel ajangipun wonten dadanipun pun Mayangkara inggih pun Senggana. Sing ati-ati ya. Anoman niki ngestakaken dawuh. Bapak keparanggul mungging ayuda kepampak bawatnya bentar kepapaknya mungging aloka iladalah
Iki Bagong pancen wis diantepi tenan nggone bakal wani karo Kurawa. Ketitik mapake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak eman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa, mundura. Bapakmu wenehna karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah ku arep boyong karo bapak ora masalah, Patih Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Tak basanono ya gelut ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung Sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa. Sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nang ndi nek perang mesti kalah. Wis to? Nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Panakawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ra ana. Nek ana dalang ngrakokke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni ya. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ora wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Kowe mburimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ora ngematke wae. Iki lho. Aku nggawa ledek munyuk. Lho, ledek munyuk. Iki ngerti apa ora? Anoman, ya Senggana, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nganggo, mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremok karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tau, iki Ijen tau ya, Man. Sampun ate. Kondang Gembong Mangleawan. Lho. Utawa Anoman dari Gua Hantu. Ya, Man ya. Nggih. Kula menika saking Cibuk Cangkiran. Wis to meneng wae kowe iki tak gawe lakon e. Oh nggih, nggih. Anoman dari Gua Hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ye. Surtayu mungsuh Anoman, jagoku mungsuh jagomu, botohe gelut lo botoh. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku aku ming nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu, bleh. Kleti dhewe. Inggih. Kula atur seminggah kula Bagong badhe kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditatoki ae. Mbut ora. Lho satu-satu moh. Ora wani kene. Cah gleleng tengok dhuwur, Man. Kene lungguh dhuwur kene ora nang ngisor. Malang kerik. Inggih. Kowe ke Surtayu maju jotos raine dis ngono iki. Ayo gek minggat kowe. Iya iya. Patih kok dinggat-nggatke ra. Apa iki ngengaran Anoman? Nggih, nyuwun pangapunten, lakar kaleresan mekaten Gusti Patih. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha duk nalika kowe isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo kalahno anake Patih Sengkuni para sata Kurawa menawi badhe njajal kula sumanggaken Surtayu aja kaya bocah cilik aja meneng wae iki tandang ana Anoman ora minggat pecah siramu para maju legane atiku Raden Surtayu. Ayo, ora usah pamer.
sirahmu. Sa. Oh. Woi. Oh. Oh. Ah. Woi. Waduh. Waduh, mati ya. Cocok tumbak jebol dadauhan. Wah, mati. Oh, hut, wait. Dah. Mbak jebol dadang manoman. Nginjen apa? Nginjen cangkemmu. Kok iso cuwe. Kula niku munyuk iki lho. Munyuk menika menawi nesu ngenten menika. Kuwi carane piye? Kok iso apik ngono cangkeme? Janipun gampang. Gampang piye? Ilate ditekuk mendhuwur.
Inggih. Tekune. Inggih. Terus sebul. Ngono kuwi. Nggih. Kaya kowe kuwi. Nggih. Lho. Kok malah singset? Le nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ra iso Man. Pengen saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, kula mesti gila kabeh. Tegesipun kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Kula mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. Mengke sampeyan jijik. Ora wis. Purun gelem. Mangap. Waduh. Atok apake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeker kaya munyuk. Mangap. Wis dilek. Rada angel iki, Man. Dilek. Sanika disipun sebul. Wah! Iki. Rada abot iki ya. Ngapae? Kei. Men munyuke telu. Saya rame. Mangap. Wah. Mau anoman ora ngono kok. Iki syarat. Gawes. Maaf. Waduh. Kaya ditapuk iku. Aku dadi kelingan sing ora-ora iki. Le ngulu kaya angil kae ya. Sebul. Nah, ayo terus. Truk, rono kabeh. Men aku ra muni. Coba ngono. Aduh. Kena balik ke sithik. Mangap. Kuwi ya pembalasan. Ayo ke. Udu tai. Jadi lek wah oke iki ora apa-apa. Oke ora apa-apa aja di ngono iki. Pokoke tapuk lho. Dilek piye ndono kabeh. Malah iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedil ora. Sithik, emah. Ngendak ora iso mbeker. Waduh, edan mencolot barang. Ngapa cangkem dingake? Lah tuku sempritane ndi? Hah? Lah tuku sempritane ndi? Iki ora sempritan ya ning iki pancen aji-ajine Anoman dikake aku. Oh. Carane, mangap. Kurang ngombo, cangkeme ming cilik. Komeng kaya cecak. Ameng sithik kok. Nek oke ya mbeker nek sithik mung cedik. Anu genine ora nyambung. Busine ngupil.
Upil dengkulmu mlocot ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, Amo Suramrata, Jaya Mrata ing Banjen Pandana. Oh, bodoh. Ayo, candak ora we. Kok mlayu ngopo, Ndara Gendrogati? Aku wegah nek muncul kowe. Heh? Aku mau nek muncul kowe. Nek aku tekan kalang kadempel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Heh, wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nanti ketemu Genderuwo. Genderuwo karo bojone Slimbik. Bojone Genderuwo kuwi peri. Kok cethok ere. Tenan yakin cumpah aku lah gojek lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek mlipil-mlipil metu calean nganti diwedani Genderuwo sing Slimbik karo bojone jenenge ayo. Kuntilanak. Wah. Diplesetke. Anane aku lho saniki gelute mungsuh kula. Aku mau nek gelut mungsuh kowe kudu gelem. Ora gelem tak ajar. Apolo nang kene. Oh, ketel paksa iki aku. Ya. Tibananganku jeblok jadamu. Waduh. Ya. Iso ngalahke Petruk, bumi langit tangkep. Ya. Matek dening aku. Ya. Modal we. Remuk wae. Remuk piye isih ngadeg kene kok remuk. Nggawa gaman. Kowe kok ampuh to lho. Lah jenenge anake Semar kok ora ampuh kira ya ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu dini. Bacok cilahmu tibakno. Ucakaku Kiai Bendo. Iya. Tahu tak nggo nyolong kambil ping 3 lakunangan. Iya. Elok cilah apa to kuwi? Sirah tenan. Apa iki cek ketel? Ora ngerti. Aduh. Glaji silahmu. Tibakno ora bakal wedi modal kowe ketiban Kiai Cenco. Apa? Kiai Cenco. Modal semplot cilamu. Dia. Tiban cetok. Ya. Pusakamu aneh-aneh to. Apa aneh-aneh aku pusakamu nek golek tumbak. Oke kancane. Gelis oke kancane. Iki cetok. Oh. Tahu nggo mateni tukang ping 4. Ya. Edan. Apa-apa. Tukang ora salah barang kok dipatekke. Hubungane to apa wayang kok karo tukang. Tapuk Kiai Daimatu. Sandal jepit iki lek kunjup ning masjid. Oh. Mulane nek do ilang iki kowe kuwi ya sing nyolong. Matek dening aku. Kowe. Iya. Edan. Pedro. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebalang. Pangelan Pati Ngastina Halya Dulma Gati pelangane Pocotata kula nganti kala-kala Petra wilang bebalang. Ayo. Diplecani piyai petalangan cemene akae nang jauh kala-kala kowe wilang izin mulane negara ngajil.
Aduh. Mati kula Pak. Anoman pancen ampuh tenan boten ming klebanen dongeng ning pancen kasunyatan. Mati kula Man. Anoman pancen digdoyo. Mboten ming disebuten dongeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang. Anoman ngamuk mere-mere kula dibantingi ngalor ngidul ngetan kulon. Pecah kula Man Anoman ngamuk. Napa ya, Man? Kaya nibani wong tuwa. Upama uduhaku wis sirna margalayu. Gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cing calah, Man. Niku pancen hukumane cing gawe ulit. Kok isa ngono? Sampeyan nek nyambut gawe. Ora nyambut gawe kok kulang duwel. Kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae sampeyan. Lah ya laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Nek aja ngomong-ngomong niku kali laine. Lho, aku rak ya omong-omongan. Ming lambene ora ketok. Kok kulang ngicol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira weh lah, paman cengkuli saiki tepungane walok. Warok dengkulmu mlocot. Kok warok? Bewoken walok. Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Dik mati aku. Bagong kok iso mbeker. Nek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mrene. Ngafa. Duduk. Duduk kok dudu. Piye? Nyata teng Anoman gleleng. Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayal lho. Pak cuplek mripatmu kowe. Mbok ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwet ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikai kekuatane Anoman nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa. Aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi Giralo. Apa? Truk? Kedhak sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru Giralo. Omong kleru. Gorila. Ayo, udu Giralo. Gorila. Kok remet dadi kelalar awakmu. Ya wis. Hah? Ngejak gogoh. Ya wis aku tak bali. Sampe naik dhewe mulih. Kena mulih ning ana aturane. Aturane apa? Kowe nek tak undang Pati Sengkuni kowe semaur dalem Pak Guru, nah ya. Kowe iki ora edan lho, Gan.
Aku ki mati. Weh lah malah marang krek mati. Iya ora. Ora Pak tratap aku. Ora marang krek iki lah dadi wong menangan ya padake. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru keprok watu sirahmu. Iya. Ya, senggone dalem Pak Guru ngono ya. Jan isin aku. Aku ki isin ga. Ora usah isin. Antel mencelat kowe. Iya. Senggone. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Lik? Pak Guru. Kelas 3. Lho, ora munggah ping piro? Mboten munggah ping 6. Apa sebabe ra munggah? Nginjen roke Bu Guru. Kurang ajar ya. Murid kok senengane nginjen roke Bu Guru? Rok di PP Pak Guru. Oh, kita apa senggune? Kita jepitane. Senggune dalem Pak Guru. Iso nyanyi saged Pak Guru. Senengane lagune sapa? Romai Rama. Sapa? Romai Rama. Coba nyanyi lagune Romai Rama. Saka kene tekan kono, rombongan kula wong anggere mantuk tak bantem bataku siramu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Ya ape kuwi aku. Ding dong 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 ding. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Du selmi. Pak Guru hafal. Hus kurang ajar. Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo mlaku rono karo nyanyi du selmi. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Karo joget. Du selmi. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Wong anggere mandeg bantem kowe. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor 1. Yang ku sayangi selama hidupku. Dik Pate main-main. Dik Pate pripun? Sampeyan niku patih lho. Kok dadi omongane kaya ngono? Nyanyi-nyanyi terus dan niku anggepe kula ra isin lho. Kula niku kanca sampeyan, adados kono Gresna tekan Karang Kademan niku ora kok kula niku nyawang wong edan kaya sampeyan niku. Dipresani bayake kok piano. Piano, main-main piano. Dik Pate. Ora isin-isin ke to? Sampeyan niku mate, pangkate dhuwur to negara Ngastina. Lah kok dadi nyanyi sakerepe dhewe. Bermain diringi. Dik Pate ampun kaya ngoten. Lho, iki mesti vokal gawene para panakawan. Piano main. Bermain diringi dengan piano. Bermain diringi dengan piano. Ding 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 ding. Waduh. Kibote Yamaha. Iya. Hei. Sawari wong tuwa napa bocah? Gerangan. Kula tekan iki mergo melu sampeyan piano. Kula niku diloke wong akeh niku nganti isin. Oh sak penake dhewe ora. Piano main-main. Apa dulu kok melu-melu ora ngerti dodo sering perkara kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Dosa ini. Panjen Petruk pono kawan sak karepe dhewe. Piano.
Main-main piano. Wah, keparat. Canda dadi ngono, Pak. Wah. Petro joget kok edan. Sikil duncal-uncalke sarwu. Joget ki ora ana aturane. Sampeyan mriki butuh napa? Nglabrak kowe. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, ora takon to. Sampeyan iki butuhe napa? Nglabrak kowe. Nyo. Wong kendel niku enten iki. Bangane teko. Lu antem pisan dies klikar. Malah ngisini-sini. Sing penting gelut niku sing dadi nyatane. Nyo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur. Nyo. Nggon mburi ya kena. Nggon dada milih ya kena. Nyo. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau joget, ora tau guyu ning sing penting tandange. Mane guyu ning cantil pisan modar ra isin. Ya celekit suaramu. Nyo, ayo. Mburi kok piye, Nyo? Iya, ya wani nek kaya ngono. Ayo. Oh, mburi kok piye ayo. Lho kok menggelis ya ben. Kaya kula niki Nyo, dimatke. Mburi kok piye Nyo? Lho, dada kok Nyo. Ngono lho. Ayo, iki ya kok. Nyo ayo. Mburi kok piye? Ayo. Kaya kula niku lho sing dimatke tenan Nyo. Lho iki ya Nyo ayo. Santai wae. Ayo areng apa? Mburi kok piye Nyo? Mburi ya mburi Nyo. Isih. Ayo, ayo. Ngantem modar tenan aku. Yo, bener yo. Ayo. Mengkari manut supaya ora kesel awake, sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, yo. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hai. Tetep ngadeg menang aku. Urung aku urung tok antem kok. Ya. Siap. As. Ayo. Oh, rame iki. Ngati-ati lho, Tru. Aja kuwatir. Aja nganti tiba. Ora. Oh, gentenan. Hop, pasang kuda-kuda. Ya. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan wae. Yo gentenan. Pasang kuda-kuda. Ngosek-ngosek barang. Omen mumet e. Jenenge gelut tenan ngenten iki. Ha iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah, pokoke yo pasang kuda-kuda, yo. Lho kok saya lirih? Ha kesel kok. Oh, yo. Aja diempet lho. Ora apa-apa kok iki. Iki men kaya dalane kok mubeng to iki. Buyer ngene lho. Nyo. Wah. Ora toyo kowe. Wis luput ngono kok. Kowe lah iya. Cengel e padake. Cengel iki lho yo.
Has ngati-hati. Ayo, toto. Pasang kuda-kuda. Kuya tegel men to, Gong. Iki rak palu nggo nutuki aspal to, Ben. Modar mbok men. Salahe ora. Lha lah kok wis ngelekar wonge. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Modar kowe kalah kowe terus. Golek. Luweh modar ya, Bu. Trembelane nak. Rekake arep nggugah dosa cara malah keson Jambaya Kakang Prembanturna. Mang minggir Depate, mang minggir piyambak. Purnena panalingane rumajaring ratri lenenggak jangganira kapisanan om aneng perang Bratayuda ayo ndi sing seneng Anoman. Aja dikira Bengawan Durna kalah karo Senggana, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadhahi kekuwatane Kyai Cundamanik, aku meguru karo Anoman. Aku meguru karo Senggana. Nuwun sewu Premban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal-babaling nafsu, mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundamanik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula. Mongko Cundamanik niku pusaka kadewatan. Bisa ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundamanik. Lah ing atase mungsuh anak-anak kula kok sampean ngetokke Cundamanik niku pripun to Premban, ampun kaya ngoten. Kula aturi ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung adu penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu. Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Iki mboten sae kedadosanipun Premban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing kunjuk ngarsa Paduka Premban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit. Pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone. Lole kentos walu gembal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Karepmu piye Semar? Kowe mau matur karo aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Bengawan Durna. Kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung, sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin mboyong Semar. Mila ewaya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula maneka ngersanipun Gusti Mahanasa
Tumunten dewa paring wewengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar watun saged ngaturaken Sekar Pudhak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Seta menika dipun aturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong slaminipun gesang Penembahan tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking. Kentos walu gembol manyor-manyor duk neng dungkul wana dadi ala salah dadi wana. Ya ta Semar. Yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah. Sarta aku ora bakal mundur. Kelawan apa ing dadi pamutahmu ya kuwi reruba pepanggil mbok ucapake Sekar Pudhak Tunjung Seta. Tumrap Begawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula. Dina semengko aku njaluk pamit. Aku tak ngupaya menyang dina ing Sekar Pudhak Tunjung Seta. Ya wis kelakon nggonku entuk wujuding Sekar Pudhak Tunjung Seta aturake marang Semar Badraya. Kowe aja cidra ngobaya, kowe tak boyong marang negara Ngastina. Nek sampeyan sing iso ngaturake, kula nderek sampeyan Penembahan. Ya Badranaya.